kulite ning jero. Lah. Apa enek Pak wit-wit apa sing kulite ning jero ya apa enek? Ra iso enek. Alah. Kowe koyo ngerti-ngerti ya enak. Ngerti ya, aku ngerti ya. Alah. Wit apa ora enek? Ayo anu jati wit jati. Salah. Anu jati nom. Salah. Jati tuwek. Salah. Jati meteng. Salah. Oh jati kok meteng iku kaya. Wit apa? Wit apa? Wit katak ora. Katek. Oh ya katek. Katak. Yo kotake wayang kuwi. Kotak wayang lho. Lho kok iso? Ki wit lah kulite wayang iki lek asal kok kulit lho iki. Nah. Oh, kulite ning jero. kayu apa sing kulite? Wit apa sing kulite ning jero? Oh iki mamane wit. Jero kulit. Ben ra nek kulite njo dibong Pak kotake. Lah ra iso padune. Sama ngene. Ra iso. Aimu. Kapok we. Kapok. Gak iso ya pertanyaan. Iki nek kutuku erung lunas lho iki bang bong. Lah timbangane kancane